Gue ngerti tau wata yang sini Nek pak diraih ngerti to wata ku Iya aku ngerti Aku ngamuk neng Lu Ngamuk tegese Wais pokoknya ngamuk Aku nguyuh sak gun gun Gue anak satrio kok Polahmu kaya pono kawan ben aku dugal kuarisan kok Aku ngamuk neng dorobati Aku rawat di karo mak jelik setiaki Aku rawat di karo pak diudowo Opo meneh anak mula nang sombowi, selawasira tau perang. Mengeneng salon, weh. Luluran, bubuti kuku, ngerok. Aku rawat dirosobo. Opo meneh kini, ono siwa manduro. Siwa manduro, rembilani, ngarupak, dikerisno, aku ya rawat dirosobo. Wis ngono wae ngerti to Antasena kuwi ora wae dikaroso-roso. Lha nek anak awakku wis mengkilap kaya ngene iki. Medeni. Jagad Dewa Bathara. Antasena piye? Saiki ngene. Kowe kuwi wong lantip. Kuwi kuwi wong pinter. Senajan Antasena kuwi wong kau, wong doso, wong mlaho apa anane kowe ora iso basa, kowe ora iso tata krama. Uripmu keparenging Jawata kuwi dadi wong dugal kewarisan. Monggo kinayoman dening para Jawata. Mula akeh sing padha ngandhakake anak Ngamarta kuwi ming loro sing dadi pepething-pepetingan siji Wisanggeni, loro Antasena. Lah nek nganti kowe kok goleki eh, bapakmu dadak takon karo aku ki nek ngono nggonmu sik kondangake dadi wong pinter dadi wong ndugal kuwarisan kuwi ora ana gunane. Hah? Hmm? Ora ana gunane ya. Nek ngono antasena sing dikondangke wong lante panggraitane kuwi ya mung kabar thok, ning nyatane ora ana. Ya ngono apa Aku gah ngene iki. Aku nek diomongan diolok-walek ngene iki aku gah. Aku iki ngalem Pakde tadi, Setengah lintros yang panjang ngerti, Sa'adri binara kok sampai malam balik, Karu aku, Loh, orang balik, Ini nyatanya kok ngono kok, Ini nyatanya aku ngerasakan, Aku rahisong, Kulik ini karu bapak, Lah, tegeseh hurung binu kok, Wiworo, Bapakmu menyangendi, tegese bapakmu iki lagi, Dadi lakon, Dikersakin diri pengawasan ini, Dadi ngamur ini, Dadi, Nah, dadi pintero, pintero Njoro langit opo, Persasat, pandhita ingkang wis satraju sak bobot kalanan para jawata wae nek tok tak koni mongko durung jadi keparaning dewa bapakmu dikensteni menyang endi ora bakal ngerti nadyan wakmu ing dorowati ya ora bakal ngerti